Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan review ya, harap review panel surya buat rumahan. Iki panel surya sing tak pasang untuk membantu ngecas aki ya, ngecas aki UPS. Iki panelnya siang hari jam tengah siji ya, siang hari jam tengah 1 siang gitu. Iki posisi cerah, rodok-rodok mendung sithik ya, air rodok mendung ya. Iki panele iki 4x100 BP, iki enek papat, pakai 4x100 WP, merke nggone Kenika ya. 400 WP. Iki sistemnya kabel iki paralel semua ya, di paralel kabeh iki. Tapi tak buat 2 string ya, tak buat 2 jalur kabel iki jadi rong panel di paralel, iki rong panel iki ya di paralel, masuk kabel kono kae terus mlebu ning jero omah. Iki cuma tak tumpang neng dhuwur seng ya. Iki ganjele kayu iki ora ketok. Iki konektor ya, konektor MC4 di paralel kabeh, jomplang tak paralel kabeh. Iki mau buatin apa nggih, dudukane ya orang cover ya, wis butuhe sementara iki numpang sik ngono ae, diganjeli kayu iki numpang tok. Iki posisi rodok menghadap anu ya, apa miring ngetan ya, miring ke timur. Kono posisi kono iki barat, mataharine rodok barat, rodok ngulon setengah 1 siang ya. Ini panelnya ngene Kenika ya, Kenika. Bebannya ini hanya buat penerangan ya, penerangan wifi terus karo ngecas HP ya. Pokoknya totalnya sehari is sekitar 1 kWh teko siji punjul sidik ya. Oh, dilihat ning jero anu nih, akine karo kontrolere ning jero omah kono. Iki yo anu panel lampu cilik iki di PP panele. Iki 2 string ya. Iki dadi sing 2 panel iki masuk iki kabel iki 6 mili iki 6 mili nggone jimbo ya, VW1 tinet koper ya. Terus yang satu nih nggone SR. Iki kabel SR 10 mili. Sing iki 6 mili. Ini jimbo. Iki coba-coba ngene SR ya. Sing isine aluminium iku. Tapi kan yo murah iki. Iki 10 mili cuma 6 ribuan ya. Neng toko kecil, neng toko besar ya patang 4.000, 4.000 penjual sidik. Sing jimbo iki sing AWG 10 iki biyen iki dulu nek ora 20.000 ya selawe nek ndak 20.000 ya 25.000 sak meter ya, belum mongkire ya. Iki tak buat 2 string, nek 1 string anu kepanasan kabel sing kabel VW apa VW1 iki kepanasan nek 400 WP ya, kelas kere sebetulnya kena ngecas aki ya, salah kadarnya, ndak pakai bracket, ndak pakai mounting nih, langsung ditumpang nih. Iki posisinya rodok mendung ya, kayak sengenge ora ketok, matahari ini ketutupan awan ya, rodok mendung. Iki kabel sing apa
Sing VW1 ki 10 meter ya. VW1 10 meter, sing SR ki 8 meter ya. Masuk rono kae ning jero omah ya. Masuk ke aki. Ya delok jero ya. Ya, ini posisi di dalam rumah ya. Ini kabel sing saka panel. Ini dua kabel ini SR karo VW. Ini masuk neng MCB AC ya. Ini MCB AC 63 ampere. Ini enek 50 HZT. Ini beli DC klero AC. Ini ditali ya. MCB ini ditali ke kayu. Terus ki OT MCB masuk neng wattmeter DC, terus wattmeter DC lagi masuk ke controller PWM. Controller PWM, terus iki kabel kaki. Iki controller PWM ini MOSFET tak pindah keluar ya, pindah keluar, dipindah ke aluminium pendingin. Benda overhead ya. Ini disembung kabel ini langsung MOSFET bawaannya ya. MOSFET bawaannya dipindah nah ini 30 ampere CC nih. Ini posisi aki. Ini tak tambah kipas gede ya. Ini panas terus dicup nih. Ini kipas kecil ya enek tapi mati kobong ya. Kobong terus ganti kipas yang besar ini. Mergakno adane yo ini kurang. Oke, kabel dari panel masuk MCB, terus masuk ke wattmeter, masuk ke controller PWM ya. Oke, ini 22 ampere peak. Oke, baru mendapat 57 watt ya. Oke, boleh. Ini 1436 BH. Ini pendapatan hariannya nek PWM ini maksimal ya. Ya ora maksimal, ya idealnya 3 kali songko PWM. 3 kali WP. Ini posisi jam 3 lebih. Jam 3 lebih posisi ini. Nek pas nyuting panel tadi jam setengah 1. Ini baru dapat 5 ampere sore ini. Ini kabel dari PV. Sing tengah kabel ke aki. Iya, ini SCC ini PWM ya. Ini dalamnya surat tak setting nih. Lote bagian lote ora tak pakai. Yang penting bisa ngerem pas pas full ya. Masuk ke aki. Gak enak anune ya. Apa? Anune randuwe. Apa sekune kabel besar di dressing ya nunggu apa kaptor kipas ya. Di kipas buat UPS ini pasti trapo karo MOSFET di UPS 600 VA naik gen di bolong dulu ini tak pasang ampere meter terus ujuk-ujuk ngapet setelah pemakaian beberapa bulan skobong ampere meter ya. Enggak sing pakai cuma 10 ampere tok maksimal ya sing ampere meter digital ya. Ya, ini kabel UPS, ini kabel out atau UPS ki munggah. Nah, kono iki cucupane UPS ya. Coba UPS ki dari PLN yang kabel satu ini dari PLN, yang satu ini OT UPS. Kabel PLN ini untuk buat backup UPS ya. Nah nanti ceklek nih UPS dapat listrik, bebannya ikut PLN. Nah kok nek dipateni bebannya ikut aki lagi, jadi ndak usah mindah. Biasanya ATS dalamnya ya. Ini beban-beban ya ke belakang rumah, terus iki ke sentral ya, ke sana ya sentral di rono yang kono
Nah, iki cucupan anu ya, iki sing UPS tadi, sing UPS dari PLN, iki sing listrik rumah ya. Sing kulkas barangnya tetap melu PLN ya, karena kulkasnya besar anu dayane. Mungkin UPS iki tinggi Magicom, TV, Rene, nah jam dulu ya, turun kabel bening kabeh ya. Nah iki sing besar iki sangka UPS atau UPS masuk ke sini. Nah iki nggih wifi belakang rumah, wifi iki nggih TV tabung, iki ning kamar. Terus yang ini buat lampu, buat wifi juga. Ini PLN, cucupannya PLN. Ini TV biasanya pindah neng PLN, tapi kudu enak soplate ya. Kalau enak soplate anune kopong. Oh UPS anu jeglek ngetrip. Ini PWM dulu ya, kopong nih. PWM dulu yang kopong 30 ampere karena kepanasan ya. Karena pendinginnya nggur plat tipis ya bawaannya. Nah plat segini nggur plat tipis ini tidak mampu buat ampere besar. Di stok UPS ya cukup nih amoh ya. Nah TV ini pindah neng PLN ya. Jadi pas sakit penuh ya, anu TV ini tak ikutkan ke anu UPS ya. Jadi ini cucupannya. Nah ini sentral, ini buat wifi, terus ini wifi depan rumah. Ini tak nge lampu ya, ini buat lampu, jadi lampunya ikut UPS. Ini ya adaptor, ini router wifi. Ini lampu Philips 4 watt ini. Flagnya lagi ikut UPS, ikut aki. Sing depan ya nek iki kabel ke depan rumah, sekadang selawir kabel. Iki lampu, lampu Philips 13 watt, ini juga ikut UPS. Terus yang beban wifi di depan rumah nek dua biji. Totalnya kabeh wifi sekitar 50-an watt ya. Ini sik loro, wifi ini sik 2. Ini kabel iki rono PoE OT rono. Nah kae radio nih nek 2 biji sing ono ngarepan ini 5210 sama bekas Telkom ya, ZTE 609. Yes, kita ke dalam lagi belok menjerone. Nah iki cucupan OT sangko PLN ya, ini lampu iki sangko PLN tak buat stop kontak meneh. Nah iki watt PLN sini pakai ya 130 watt 24 volt, iki watt meter AC iki enak CP ini sini iki bebannya diintum-intum ya, di Cioro dulu di ini sanyo nggih kulkas ya, tetap ngeluan ya, tetap ikut PLN. Ini belakang ya sanyo. Dihitung kok bebannya PLTS benda over. Nah kebutuhannya sedikit ya cukup sini. Ini seperti ini, ingur controller meter karo anu tok ya, sekarang aki seperti ini tok udah ya wes ini iki posisi sudah sore ya. Iki output UPS belakang rumah, iki tanggo wifi, terus iki tangge lampu ya, ini lampu iki nggih wifi. Moro di belakang rumah ini lampu pawon. Nah ini lampune untuk belakang rumah ini nek 3 titik ya, nek 3 titik lampu Cina kabeh ya. Ini Cina 5 watt
terus nggih kono karo kono nggih pawon ae. Nah iki lampune iki 12 watt ya, 12 watt Cino abal-abal iki, tulisannya 12 watt. Iki juga ikut UPS inverter ya. Terus karo kono kae. Nah sama iki ya lampune, iki LED Cino abal-abal ya, Cino abal-abal iki yo ikut UPS inverter ya. Terus iki tinggal wifi, cucupane wifi tuh enggak tok. Cucupane wifi di panel surya yang utama ngecas lagi tinggi nguripi wifi ya, wifi dan penerangan. Engko nek siang pas wis penuh, wis amber-amber tak buat nyalakne TV, tinggi ngempakne TV engko dipindah ning panel. Sing iki enek mikrotik 1 ya, iki mikrotik 1, iki router Netis, iki modem Telkom difungsekne buat switch ya. Oke, iki 1, terus iki PoE injektor iki buat radio yang di atas sih. Ya kabel ini radionya enek telu ya, yang di backup lewat UPS sih. Ini JPE 22220, ayo JPE 220, terus Indo Dewi kae Ubiquiti NSM 2 ya. Iki melu ning kene anone listrike di backup karo panel lho. Nggo UPS dicas lewat panel. Totale sekitar piro iki? 50-an watt ya kabeh. Iki terus karo sing di jero omah. Di jero omah karo sing di depan rumah itu totale kisaran kuwi 40 sampai 50-an watt. Kabeh iki belum lampune. Pokoknya sehari totalnya 1 kWh luwih sithik ya. 1000 watt jam luwih sithik. Iki